yang guyu mesam-mesem sajak arep mundut guyang guyu mesam-mesem sajak arep mundut
Sabtopan kita ratu Reng sliramu Kadya ing sisihku Mugi Gusti Matur suwun. Kanca tani nggih. Budhe mangga disekecake, Mbah. Ing
Ya. Jebule iki anyar ora Pak, harapan bae. anyar. Nggih. Eh? Niki Ora jebule bae-bae. ora bae-bae. Matur suwun sakonco saking ST Audio ST Sound System Audio. Jala Dinasti Production. Dinasti Production. Sarung jaket
kompak tenan ya, Mas. Iki mau berarti Ora. wis do maem kabeh ya. Ora, iki mau wis tak koordinir ning Iya. kadang ana sing disiki. Sing biasane Biasane disiki. tukang melodi senengane disiki kuwatir nek ora uman. Cah iku ancen ya ketara Wis kok, Mas. diomongi bar maghrib mangkat ngasar wis glibetan. Mbok menawa arep karo nyaur utang sik Oh, ngono. mbok ora tau duwe utang Ora bocah tau kuwi. ta, Wah, Mas? Bocah lugu. Oh iya iya. Duwe ya iki ora duwe ya meneng ae. Ya. Kacokin deh. Pantes sinu So. Karsana